Rek. Apa iki? Gak krungu. Omah putih iki kosong. Di gunung, bener bukan anu wong mari ketok iki gunung. Waduh, sampeyan iso cerita ngono Mas Ndo. Wah, aku malah wedi mulih ta Aku asli. takon rek. Cari ini di gunung lho, kan tahu ketok-ketok iya di Ora tahu, aku aman-aman ae liwat kono. Iya. Mosok sih. Heeh. Bukan anu wong cerita di gunung rek. Di gunung kan sering digawe budaya iku. Mosok Lho, ya opo kan. ngono nek setor nyawa ndek kono ta. Lah kok grandong aku. Hah? Grandong. Metu nomor mari iki. Ya gak metu awake dhewe sing metu. Iso cerita ngono Mas Ndo. Dia mune tambah yo. Oh, anu luwe cek ngono. Ayo, bawangi. Mulane adu-adu mana lah. Masih monggo. Mas. Oh ya bende. Jadi buat nanti gue. Bikinnya Mas yo. Oke, wis teko. Oke Mas, wis nyampe Mas. Totale 15.000. Wis iki aman iki. Mas. Mas. Nanduk. Bahaya lagi. Waduh, bahaya nek omah iki nek. Sepurane Mas, sepurane. Kenapa? Wanter meneh sama Mas. Wah, keweden aku, Bos. Dek kono lho. Aku lak ngeterno arek iku mah lho. Terus e, arek iku mah lho tak gonceng tak dono ndek kono Mas yo. Kate bayar lho. Ngale kon arek. Kok ngale? Ilang, Bos. Lah iso. Aku guru nampani dhuwit iki. Lho. Keweden aku. Iku Mas yo ndek kono iku omah kosong sampean. Omah iku kosong. Lur Mas iku Mas. Mangkane banter mek gak iso nrimo. Keweden aku Mas. Lah ya ora nyekel dhuwit blas ya ulun. Waduh, jabusi demit rek aku. Sampean mah cerita-cerita sih. Ya ora yo anjene niku ora. Lha iki Mas iki lho takon ono ya Mas ya. Iya iki. Lon, ora cekelan dhuwit rek bengi-bengi lon. Merinding aku iki sampean. Lho, lah kandane ae parani ae wis iki wis. Ayo Ayo. wis. Ya mengko lek ora juga enggak wong temenan. Ayo makane iku. Lah yo. Ayo wis. Aku tak njupuk dhuwitku Mas. Ayo wis makane. Ayo wis. Pedamen delek kene on go. Tak gawe wis. Wis gawe. Sampean tuntun iki.